tetep tenang. Rasane wong urip akeh masalah kuwi pancen ora enak. Ora iso menikmati rasane urip. Rasane gelisah wae. Ya mbuh lah. Yo iki sing marai kuru. Kapan wae kelingan, madang ora wareg, turu ora nyenyak, kopi sing nikmat rasane hambar. Masalah kuwi pancen gawe susah hati. Nanging masalah kuwi kudu dihadapi, ora entuk ditinggal pergi. Masalah kuwi ora bakal rampung nek awak dhewe ora berusaha golek dalan keluare. Masih koyok piye kudu dihadapi. Iya, ora gampang, tapi kudu tetep tenang. Gawe seneng ati, anggap wae masalah kuwi bagian dari hidup. Mergo pancen menungso kuwi urip salah satune kudu iso ngadepi masalah. Iso wae iki salah satu ujian sing kudu dihadapi. Cukup hikmahe, awakmu iki lagi ditempah, dibentuk ben dadi menungso sing layak dadi menungso sekti. Dadi ndak usah panik, tetep tenang.